kok mentolo pengkaruan di mreng gonta undat-undat tak tundung nyengkrik ilang tanpa lari ilang tanpa lawan-lawanan gak aku sing duwe klumitan kaya kunto wis tak poteng-poteng maiso joyo kumelan tak tundung nyengkrik ilang tanpa lari ilang tanpa lawan-lawanan pamer klumitan kon karaji ureno pamer kasekten kon karaji ureno sopo singgaruh nek kunto lungit sopo singgaruh nek kunto ibu sekti lane prasaku wong lungit yo ganggu prasaku wong lungit yo kakoyo kon nek ratu sing lungit iku ilang ku mesti ninggalno candi ninggalno petilasan la iki candimu ga ono petilasanmu ga ono la iki anak putumu nek kabeh nyekar kembang iku disirat nunggu badakmu ngono kate yo kemo saknalika datengaken candhi ingkang ageng sanget wonten ngersanipun ingkang rayi Arya Sena legane ati kok cukup gawa mikir gak tak kaperlu jadi ayo legane ati Arya Sena nongso medal nilaraken tumuju dhateng ing pagelaran dateng kaenderan kaping sanga ucaping Kuntadewa
sesamunipun mejahi pelawanane nafsu tentang perkara sinten ingkang gumbel wonten ing lebeting gua gardan sinuwun pangka dewa Sukma gumbel kelawan raga gumbeling raga kelawan Sukma Sukma boten purun dipun gereki raga boten purun kangilan sanalika Sukma Sukmane Kunto Dewa pamit dhateng raga raga kono aja melok kontak tinggal kono alam bebrayan aku tak balik nang alam langgeng alam sing ora owah lan ora gingsir raga jawab lho kok enak Sukma Sukma ana paribasan aku dan kaudanan panas kepanasan rino wengi kok gak nyambut gawe kon saiki balik nang alam langit aku kok tinggal emoh aku tetep melok Sukma Sukma jawab lho ya ora tak tinggal mu ora raga mengko pitung dina tak sandani 40 dina tak sandani 100 dina pendak 1000 dina ya isih tak sandani dene sing asal papat lemah geni banyu angin nurhak ngajari wis yo tak sampurnakno lho saya sangat gembeleng raga lawan Sukma sanalika Sukma Sukmane Kunto Dewa merambat terang tanam tunggak kancik wonten nginggiling gunung Tursina yana kang amastani gunung Pegat wonten nginggiling gunung Tursina Sukma Sukmane Kunto Dewa ngongak dateng jagat petang perkara ngongak dateng jagat wetan ana padang tapi dudu padange ngrina ana maya-maya putih ana kutha-kutha perak ana segara-segara santen petetani kembang melati manke manuk kuntur dewane sang yang Bathara Guru sapa dulure kunta sing ora krawatan dambang amanah ngadat jagat kidul ana maya-maya abang ana kutha-kutha tembaga ana segara-segara getih petetani kembang ora warindang manuke manungkulu dewane sang yang Bathara Guru sapa dulure kunta dewa sing ora kramatan gandang amarah ngadat jagat kulon ana maya-maya kuning ana kutha-kutha kuningan ana segara-segara kaya petetani kembang gading kuning manuke kepodang dewane sang yang Rama Jayarati sapa dulure kutha dewa sing ora kramatan ni Dewi Supriya ngongak dhateng jagat telo ana kaya-kaya ira ana kutha-kutha wesi ana segara-segara nira petetani kembang mentel manike manuk gagak dewane sang yang Bathara Wisnu sapa dulure kunta dewa sing ora kramatan ni Dewi Mutmainnah Sukma Sukmane Kunta Dewa minyak marga ina kita sipating Kunta Dewa Satriya sing lalak-lalak kaya dening kidang kapinujon kena pelo Thank you.
waduh. Orang kuat nyempet hargane pegale nganti ligar wujud kaya ngene. Lah aku yen wis wujud kaya ngene gawe jeneng kunto mun ora ora pantes. Wong kunto kok ngene. Lah aku yen wis wujud kaya ngene aku wis tak ganti jeneng. Aku tak gawe jeneng Sukmo. Sukmo iku abad dan angus abad dan kok Sukmo Lalono. Aku tak gawe jeneng Bambang Sukmo Lalono. Dari kalau semuanya orang yang gawe pak ini maiso semua iku kejoko Prabu Sugali. Rasa itu Sugali wis mati. Rikono semono sandangani Sugali ku tak petik no nang pertampan kendali sodo. Tak petik no nang begalan kaki boro. Ese opo rayo sandangani Sugali ono pertampan kendali sodo. Nek kaya ngono tak unggani wis. Tak unggani pertampan kendali sodo tak takok ni nang kaki boro. Ese ono opo ora sandangani Sugali. Bambang Sukmono ingkang sumedya dhateng ing Denpok pertapan Kendali Sodo. Sukmo Lelono wonggeng jumantara tumuju dhateng Denpok pertapan Kendali Sodo.